Kodrat Monolan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Senjataku ada di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu setiap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Perlaki iki. Semprintane rumuni mandek kena. Asikan jebrek. Mari prene gerak. Barisan gini Marprono. Gerak. Beri hormat kepada penonton. Gerak. Le. Ini. Kowe apa kerumune? Bakul soto, Dan. Lah, wis hormat karo penonton kok bakul soto. Mbah, obat iki. Kowe kok rene joget sik joget nyoto ngono. Gebrek. Marep ini gerak. Sing kene. Marep penonton gerak. Penonton iki. Beri hormat pada penonton. Gerak. Widian, iya. Gebrek. Marep ini gerak. Lagunya apa, Le? Pak Monol, Dan. Pak Monol. Pak Monol, megal ngono. Nggih. Oke, lanjut. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Ananging para pamirsa ampun ngantos sami ngoco. Ananging para pamirsa ampun ngantos sami ngoco. Pak Monol kanthi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol kanthi kesenian nyiarake agama Islam. Agama kang utama kanggo kita para manungsa. Agama kang utama kanggo kita para manungsa. Mila para kanca ampun ngantos samilena. Mila para kanca ampun ngantos samilena. Anggenipun nindakake rukun Islam ingkang lima. Anggenipun nindakake
Pramono ngajak tuwa ananging luhur budine pramila para pamirsa ampun ngantos sami ngala pramila para pamirsa ampun ngantos sami ngala Le, genah kowe le. Asykan. Geblek. Pira gede le? wong tuwek-tuwek dan Wong tuwek-tuwek. nggih Wong tuwek-tuwek ngono. nggih Iya. wong tuwek-tuwek sing rupane elek paku krang-krang nanging aja dinyek rupaku sing ala dasare wis tuwa nanging aku ora lali dawuhe agama ora dadi ngopo umurku wis tuwa paku cikla-cikla iki lagi olahraga mila para biksa panyuwun kawula ampun sami ngodok dumateng kawula wong tuwek-tuwek sing rupane elek paku angklek-angklek nanging aja dinyek rupaku sing ala dasare wis tuwa nanging aku ora lari dawuhe agama ora dadi ngopo umurku wis tuwa paku cikla-cikla iki lagi olahraga mila para mriksa panyuwun kawula ampun sami ngodok dumateng kawula Ana sing usul madhepe rono. Ki ana sing usul meni bokongi penonton. He? Ndak yo. Marep rono kabeh, Grok. Mbah, ndak kualat dhewek. Kualat meni bokongi penonton jare. pripun sidan Iki kaya ngene terus. pripun Kaya ngene terus. nggih nggih Sik kok ngene. nggih Oh iya. Asykan. Jebrek. Mas Arif piye iki? Cek joget cek iki mansuto ngono lho. Yo maturin sanget kali Bapak RT mriki nggih. Mas Eri nggih kali masyarakat RT 0 Tunggal. Ingkang sampun maringi wedal iki kagem kegojegan wong-wong kentangan nggih. Lagu napa le? Niko ca alit-alit ruwen dan ca alit-alit Oh, nggih ngono to. Berarti ngaso sik le. nggih ngasur yen istirahat riyen pasukane niku dan Aduh. Pasukan nganan-nganan, pasukan ngiri-ngiri. Istirahat di tempat. Ngrungokake neh. Wis. Omong nek urung disuguh. Wis do mam to? Wis do mam to? Durung? Aduh. Ndi, selingane ndi? Oh iki to. Lah. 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 Sandi ki le. Ya. Maju le. Apa kowe lene le? Apa? Golek bapak. Mbah ora tanggung jawab ning. Yo, lekasi wae. Solek isuk iku. Yo. Heya
Siap. Lanjut. Sloko bato ilo sira menyang Solo le payung putra sloko bato ilo sira menyang Solo le payung putra Pato ilu sira menyang Solo le payung putra sloko pato ilu sira menyang Solo le payung putra Pato ilo sira menyang Solo le payung putra bajete loloban wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen Ayo siap, siap. Saiki lagune apa son? geguritan Kang Dikasih keguritan bosku Cipreja. Iya. Cegal benang kayu korina jalma kole ana wekasan kang utama betis toya sarina kanca bangala aja ngucap yen rawara rasa sanyata jeneng kula pandita ing Sukalima aja lali nyarake marang angkara beber rawa sarina rikma turangga wis masane korimo tobat ing donya sirap siti kontol biro sapa rawa langka kegandengan suwarga sayuk karya wito mangsa rowan ayatine mung saking badan kawula hancur kaca menyang setisa upama ing desa ning daya bangsa awasa benang sila ada kali sesodera ngapurane yen wonten lepat kawula. Ya dikasih selanjutnya bosku. Saiki lagune apa son? Gambang suling Kang Terus Kang, saiki lagune apa Kang? Yo.
Aduh ya Pak Ru. Gampang iki, sih begini Komandan Fikri, ya ampun. Duh. Saiki lagune apa Kang? Waru-waru doyong Kang. Gaske Kang. Waru-waru doyong mas doyong ing pinggir kali. Ayo moblong-moblong saiki ana nang endi. Tuku-tuku apa langsung kang aku wis macem-macem. Ngadeg gerak. Yo, joget meneh. Sore-sore jo rame-rame. Arep rene, Kang. Arep rene. Simbah kakung lagi mapan sari. Sareneng dusun rancang ana wewe ora plandungan. Wewe kantong bocah cilik udele bodong. Bodong-bodong ditaleni omah kobong kudu pendeni. Bendene bosku, bende-bende ora muni. Lambe ndombleng nah kita kok mambu tahu. Ndombleng. Ora ana iki ndombleng. Tahu-tahu setengah matang wong sang rancange do meteng bareng. Yuk, musiknya bosku. Kasih son. Sik. Iki ana piye to iki? Ngaget-ageti wong wae, Mas. Kula penggemar topeng ireng Sekar Kidul saking tangan. Ya ampun. Matur nuwun sanget. Saking ngabean Gunung Wuluh ngemplak bangkir, waduh. Nyuwun request dangdut kaya bisa rasane gak saged, Mas. Wah, iki nek njaluk request dangdutan ngeten iki, Mas. Kula tak konsultasi karo Pak RT riyen nggih, kawan. Iki masalahe diolehi ora niku. Arep njaluk dangdutan. Napa niku napa niku? Oh iya. Oleh ya. Oh, angsal. Monggo. Ya. Gue tak matur karo Pak RT. Arep ana sing njaluk dangdutan ora kita salah. Ya. Izin Pak RT. Ngono ya. Mas Ari krungu. Mas Sugeng. Jebret. Lagune apa le? Mari kawan dan Aduh, sing ngono-ngono kae. Sing ngono-ngono kae. Mari kawan, ngono. J. Yo, Adep-adepan. Gerak. oh ngono. Oh, sik. Marep rono gerak. kuali meleh dan wah Komandan diatur wae iki. Gek tumon saiki iki. Kula pusing. Biasane ngerek gendera dan ning kene wis ora apa-apa nih. Ini lumayan 50.000. Komandane pusing. Weh. Mari kawan ngono kae. hei Iya. Jak, pasukan Pak Wonol. Adep-adepan. Gerak. Wah. Lan mumet di sana. Yo. Ayo son.
Mari kawan kita sekalian meningkatkan rasa persatuan. Janganlah suka bermusuhan, janganlah suka mencari lawan. Lebih baik kita sekalian saling bina rasa persaudaraan dengan selalu ingat pada Tuhan. Mari kawan kita sekalian meningkatkan rasa persatuan. Janganlah suka bermusuhan, janganlah suka mencari lawan. Lebih baik kita sekalian saling bina rasa persaudaraan dengan selalu ingat pada Tuhan. Mari kawan kita sekalian meningkatkan rasa persatuan. Janganlah suka bermusuhan, janganlah suka mencari lawan. Lebih baik kita sekalian saling bina rasa persaudaraan dan selalu ingat pada Tuhan. Mari kawan kita sekalian meningkatkan rasa persatuan. Janganlah suka bermusuhan, janganlah suka mencari lawan. Lebih baik kita sekalian saling bina rasa persaudaraan dan selalu ingat pada Tuhan. Gimana madhep kaya ngene, Mas? Nggih, Lagunya apa? wajib ain dan Hari ini istirahat yuk, dangdutannya. nggih. Ndak seneni wong. Nggih. Kayak wong ado-ado mrene. Tenang mawon masalah penyanyian kanden. Kanden dangdut. Pagoran Wajib air lanang wadon golek ilmu. Ngono? Nggih. Lanjut. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Aja leren yen durung rusak bojomu. Aja leren yen durung rusak bojomu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Aja leren yen durung tekan patimu. Aja leren yen durung tekan patimu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Aja golek kabeh ilmune agama. Golek ana kabeh ilmune agama. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Wajib ain lanang wadon loro ilmu. Lakonono kabeh dawuhe agama. Lakonono kabeh ilmune agama. Dah. Iki. Niki Pak Komandan, Piye? kita itu kedatangan artis dari Boyolali yang ingin menyumbangkan sebuah tarian musik. Oh, Diizinkan ya. oke. Wis matur ya. Apa dan? Masukkan. Barisan Sing- sing- Pak sing- Mono. Istirahat. Mepet, minggir kabeh. Mepet. Ngalih, ana artis. Musik.
Ya Mas, yang mau dijaluk. Ye, pemirsa kita kedatangan artis dari ibu kota Ambarawa. Hei Mama Lili. Yo, hei Mama Lila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat warga Ngerancang. Ya ini saya sebenarnya bukan seorang biduan ya. Ngene yu. Ha, Yu apa dek apa mbah balik? Kula yu mawon. Oh yu. Heeh. Paring salam-salam, Nggih, matur nuwun, heeh, diundang sampun. rene karo Pak RT karo Pak RT 1. Heeh. Wis diparingi soto, bareng. Nggih, alhamdulillah. Ngomong-ngomong. Heeh. Ngomong-ngomong. Heeh. Ini langsung dikasih lagunya ya. Oleh. Gimana Mas? Ya kita juga sama-sama yuk. Mungkin ini salahku, tak bercermin aku menabur cinta di orang yang salah, dan aku sadar bukan siapa-siapa, ku hanya punya cinta, tak punya apa-apa. Monggo pasukan jogetnya siap beraksi. Payung tak bersambung, cinta pun telah putus, terhempas ditelan dusta. Ku sudah mencoba untuk berikan bunga, ku sudah berjuang dan bertahan karena cinta.
Wis. Iki kok njago ngambiyen madeg. Ngadeg gerak. Ngadeg gerak. Baris kaya mau gerak. Marep rono gerak. Wis otomatis wae. Bas wus ora krewel. Nek mam doan. Lagune apa, Lek? Tes ande-ande lumut dan. Beh, salingan. Gak ngerti dong gue? Ande-ande Putraku. Oh, ngono ya. Yuk, sampean weng, Bang. Putraku si ande lumut. Ya, barisan Pak Wono mepet kiwa tengen. Gerak. Lirense. Ki artise Hema Malili arep tampil meneh iki. Dangdutan maneh. Ngeyel lah iki. Dangdutan maneh? Ayo. Olehnya. India. Waduh. India Bapak Ibu. Penyiare kalau mawon ngelih India Bapak Ibu. Yo. Yo. तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है कहो ना प्यार है कहो ना प्यार है
प्यार जहां में होता नहीं फिर बोलो क्या होता। प्यार जहां में होता नहीं फिर बोलो क्या होता। दुनिया में दिल कोई कभी न धड़का होता, धड़का है दिल आ यार मिल, ये प्यार का इजहार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। कहा ना प्यार है, कहा ना प्यार है। दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो। दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो। मुझसे क्या पूछते हो, अपने दिल को टटोलो। मालूम है हमको तुम्हें किस बात का इंतजार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। कहा ना प्यार है, कहा ना प्यार है। मिलते नहीं हम तुम तो फिर बोलो क्या होता। मिलते नहीं हम तुम तो फिर बोलो क्या होता। सच बोलूं फिर अपना ख्वाब न पूरा होता। कहता है मन अपना मिलन दुनिया में यादगार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। कहा ना प्यार है कि तुमसे प्यार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। कहा ना प्यार है, कहा ना प्यार है। Wis, lanjut. Entek nggih, ganduse? Entek. Entek, Mas. Ngadeg gerak. Otomatis gerak. Biasa ya. Marprono gerak, Marprono otomatis Marprono. Soto ae kowe ngomong. Lagu apa, Lik? Lagunya apa, Lik? Pemuda kentangan to Dan. Do apal nggih? Nek latihan tim bedegis nang kene kok yang ngene iki. Nggih. Priye karepe doan? Masukan, jeblok. Pemuda ngono kae. Nggih. Yuk. Barisane riyen Dan. Oh. Depan-depan kowe ya. Mboten Bukan ngetan lagine kula ya. mriku. Sing kene marepene gerak. Nggih. Kuning marepene sing kuning. Sing kuning, sing kuning. Sing kuning marep rene. Nah. Iki kok angel tuturane to. Kok angel ngono. Ngerti ora rewel tak geki doan.
nang kene di menan ya Pak RT kene lho. Suguh menan sak-sake sama. Yo lagune. Pemudane kencangan. Ah. Bener. Karo nyuwara. Wetenge jawar kok. Misae sing gawe soto kuwi lho. Wetenge antek mlempung-mlempung ngono kok. Jajal piye meneh? Pemudane kencangan. Wah ngono. Seger. Yo lanjut. Padha rerebunan melu desa supaya luwe paramono aja tukaran. Sik. Ki ono sing ora pakem ki. Ki kok merenges wae ki piye ki? Wahyu ora pakem dan Wahyu dan. Wahyu niku dan. Piye kok ngeweh iki sampean? Wis amplop belum mau? Padha amplope jokonoan kuwi. Yo lanjut. Aja docokrahan punya kaya kewan sing lagi rebutan pangan. Aja dokreangan. Lho. Lanjut. Anggepe we jagoan benci alam liyane ning desa ngiti pangeran urip sepisan. Wah, jan hae. Wah. Bengoki penonton kok ngono ora gawat. Madang maneh. Tak titi diseraniat ra nempa-nempa. Yo, lanjut. Dinggo kebajikan ojo pisan-pisan kalake dawuh pangeran. Wis, lek njen batire. Isih ana loro kae. Topengan karo apa kae? Klasik ya. Delok, yo. Barisane niku Oke. dan. Wah, komandan Senen wae ket mau. Marprono apa marpene? Madhep mriko. Oh, Marprono gerak. Ya, Wis ngono wae. Lagune piye? rukun Islam dan. Oh, ngono, yo. Ayo pro kanca kaping telune bayar zakat kaping pat poso lan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa agami Islam sudaya terang asal saking pangeran ingat malam dan siang nyawamu itu gak bakal hilang jangan sekali tinggal sembahyang tawakal maut pastikan datang agami Islam sudaya terang asal tahu saking pangeran
ngandene. Berah sane. Yo, majukan, jabrak. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo simba-simba simba ingkang tasih do gagah anggening ibadah pun ngantos sami waka Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo kakang bayo uga hati-hati anggene do ngaji aja nganti padha lali Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo ibu-ibu samo amodi ilmu uji ingkang tuhu jawa damel sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo simba-simba ingkang tasih do gagah anggening ibadah pun ngantos sami waka Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi wasallim wasallim monggo kakang bayo uga hati-hati anggene do ngaji aja nganti padha lali Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo ibu-ibu samo angodi ilmu uji ingkang tuhu benyawa kedamel sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim wasallim monggo simba-simba ingkang tasih do gagah anggening ibadah pun ngantos sami waka Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo simba-simba ingkang tasih do gagah anggening ibadah pun ngantos sami waka monggo ibu-ibu samo angodi ilmu uji ingkang tuhu benyawa kedamel sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo kakang bayu uga hati-hati anggening ibadah aja nganti padha lali Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim